Jukukno kemangi. Selamat pagi menjelang siang. Iki mae bar ngetero sekolah Dik Rapa pemirsa. Diparing kemangi. Dalem Diparing kemangi. nyuwun kemangi, request ngangge kemangi, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah dek jukuke ngene lho, Duk. Protol kabeh ngono. Ngene lho. Berjumpa lagi di kontennya Bayi. Wes ayo kita masak. Iya, go. Nih, ngangge kemangi, Mak. Ayo neh. Dek. Kemangi. Walah jos, Mak, dong telo damel cemeding, Mak. Jangan pateni. Aduh, Mama. Walah segere, Mak. Bayem nih kali. Bayem. Nggih. Wah, bayem ya, Tan? Oke, Mak. Mengke tak damel kulupan pecel. Nah, nggih. Endas nek bayem nek enten. Nggih. Tong telone sing mboten enten. Nggih. Mbak Dani yang punya kebun melon kuning, ini Ya. sudah ketemu Mae saya. Oh. Kemarin Bu Yuni, Mak Damis jangan ajak ke Ini, sini. Bu. Pripun? Iki melone sapa? Bu wis akehnya. Bu Wes. Yuni. Nggih. Ora Nggih, monggo. aja. Mboten napa-napa, boleh. Celandi anak. Mboten napa-napa. Sitok lho pin. Ya wis kok tak kondo. Mboten napa-napa. Monggo Pak tinggal jenengan mawon, Pak. Aku ngono. Dadi Bu Yuni nang desa tak tumbas. Nggih, pancen jeng kula jeng tak Kan kabari. panen. Nggih, panen Wonten iki. niku nek entene kan panen tok. Nggih. Panen mboten kertos. Betul. Nggih. Dadi jan arah blimbing langsung masuk kiri jalan. Enten rumah plastik napa rumah napa? Ya, Grand rumah plastik. Greenhouse. Biasane kan teng mriko. Nggih. Mboten enten. Aku ya gak tau krungu kabar. Jen ben nek teng mriku melok Mak kula Piye pengen. mu sira niku Arifin niku. Walah. Gak ndek nomere. Pengen Nek pas wayahe Mak. Malane niku bermacam-macam. Nggih enten sing atus. Nggih ki nanti enten sing empuk. Sing empuk ulegi Bu. Kriak. Walah. Krak ngono rada Wah, kaya pengen ana aku. banyune ana ngono. Nek ngene jenengan niku atos Atos. tok. Atos tok. Nek enten mriku enten puke Manis. legi manis. Wah. Inu niku. Tangkot Mas Arifin mawon Mak. Gadah nomor HP. Kula kok Nggih. pengen tumbas mengke kula suka ke dulur-dulur ngoten lak seneng. Larang kok suka-sukano. Gak aku ora tak kek. Ya Mak iki terus ngono. Ora tak kek. Wis akeh ya. Aneh aku ora dikeki jaluk. Wis akeh ya. Iya wis akeh Tan. Wis saya ayo. Mak. Lonceng ya tan plake sak pendel ya. Blonceng nanti kita serang ya Tan. Kita tumbaskan iwak pitik. Kita masak blonceng. Wes. Lonceng. Wes sakmene, Nduk. Belum. Empok nok mak niki mengke di sambel. Is okay. Yang ayo. Udah ngomong. Kok banyu nek kene ya. Wes, justice. Heeh. Pesona kak iki iki. Kita parah. Coba. Keselak inara bangun. Ndi nena ya guntangi. Nah, ini tingginya nunggu jenenge kebun melon. Intan wis diingi kok. Iya kan ya? Heeh. Ning gone Mbak Dani. Mbak Dani. Iya, sing punya aku jenenge Mbak Dani. Anak dua anak dek wong Iya, dek. jenenge Sugeng. Nduk, sing cilik ibu. Iya, jenenge Sugeng. Oh, jenenge Sugeng. Anaknya ndek ini tak ambungi nok. Iya. Adik cilik. Iya, adik cilik. Anu, Mam. Apa jenenge? Apa kan? Abeng Sari. Iya. Terus aku jupuk nah. Iya ora? Iya. Iya. Mak jenengan winginane damel sing kangkung nggih, Mak. Wis seger kan. Terus ditumbas nang iwak asin wah enak loh. Kapan-kapan ya kan hotel ya. Nah, pas nang omah ae. Iya lah.
Aku ki pengen masak kalau Mbak Susi, Bu. Semur tahu benda. Mm-mm. Ya kudu tahunya tumbas deh. Pengen kalau Mbak Susi. Oke. Kok nasi gorengnya tak ngerti. Mak. Damel niku lho. Napa penyet sambel bawang. Terus. Lah, Mak. Nggih, Mak. Nek enten nikune jerene iwake teko, enten kados nikune lho. Nek enten iki iwake ngel. Malah rono iki piye lho? Ya Allah. Dari nopo Mak jenenge ahli kelautan ya, Mak? Dan geofisika. Nek langite enten nikune lho, Mak, prundul-prundul kados sisik. Lah niku jerene iwake do teko ngoten. Dan geofisika. Ya. Mak iki. Entar sabar, ya sumureng-mureng nek burono iki tetep apa. Iki aja terus kek ya iki. Kula tak nderek ramal to kene jenengan. Mang suara apa? Tuntut internet. Ngono ki yo gak boleh. Ngene iki. Dut. Tan gak boleh Intan. Ada iso keprucut piye? Ya wis ndang ndok. Masa jengking kados jenengan ta? Dut. Bases kowe. Ada is kaya bases. Tolong jukone dompete Ibu, Dak. Bases sak kentut. Nggih. Tumbas endok go mamintan. Kayak iki. Ning kono. Ning kamar. Ayo satset. Mak sepurane nggih, Mak. Keprucut ndang cedak Mak iki lang jentet teh pemirsa. Ketan kotor lho. Bokonge jentet dut. Nggih lho, Mak. Walah Mama. Mak iki kena korban perentutan iki. Ayo Tan. Yo tan yo. Wis ki kemangine tak jeguke pemirsa yo. Kemangi. Lah iya jekone dompet. Ndoke namung dinggo. Heeh. Wis derek. Sabar sauntara. Gitu pas telur. Lah ya kuwi kok ngentut neh ning kono iki. Piye kuwi? Kotor kakekmu delokatan, kotor lho. Kandhane rusak kok, Amit Mama. Setengah nggih. Mbok setengah ampun. Wong kadang niku suwi ora dinggone endoke terus padha ngoten niku lho pemirsa, padha kopior ngoten niku lho. Kalau ndang tumbas, entek. Nyetok aku lho ndek wingi kan tumbas to. Nyetok sak kilo ki ndang kopior papat. Terus enek ambune rontok pripun apa dikok ning kulkas ya kudune ya. Iki telure. Didi, Mama Didi. Wil, klo ning kursi ku lho, Dok. Tan, ngarepmu iki lho, ngarepmu lah. Mama ibu bersih-bersih, Ibu ini masak. Iki sapa? Mbak Indah, Mbak Mas Dimas mau bengi ngono lho. Tak paman maknaku. Kena tunggu sarapan yang temen. Kayak gawe sambel. Kenapa sambelnya kok mboten mentah mboten iki versi
versinya Mbak Indah nggih sambelnya ngeten iki cuma mboten ngangge terasi, pakai bawang, tomatnya sing cilik ngoten mawon pun. Terus langsung diulek ya nanti. Nasi goreng dari toko Solaria. Ini Repa ya digawani, ini aku nggak mau ini. Nanti Repa. Nasi goreng. Apa tuh coklat semut? Wes, pengennya sambel iki. Sambel iki. Lomboke. Kemari. Intane nek endok iki anu pemirsa. Kudu mateng. Nek cek rondo enek ngunune niki protes. Bu, iku mateng, Bu. Yo, cek ngene iki lho, tak penyet-penyet ngene iki cek. Mang tumbas yang gurih mang tumbas setengah kilo. Ini sarapan bisa umbas memang pemirsa. Jadi ada bawang putih. Kira kuasa ini. Pokoknya sesok aku nganu ya Bu, nek mau lemah 10 kilo, aku gawekno sambel tapi enek bawange. Iki yo gak sambel bawang, nek sambel bawang kan memang lombok setannya iki. Terus pakai bawang putih, garam, penyedap, terus minyak molak-malik disorno-sor ngoten. Nah, ini kan aku nek ngarani sambel goreng bawang. Bawang digoreng ngoten iki. Mama madosin apa, Mak Tin? Itu. Sip. Sambel lagi lho, iki ketokno sambelnya ya. Ayo. Jadi bawangnya tak elokno nyambel. Iki nek telur. Kaleng tempe. Nasi goreng sing tak anget nggo intan. Sabar ya. Angin. Wes, ya. Imam Maktin sama Mak James bersih-bersih, aku mau tak golekno. Bu enten lap, tak golekno lap. Asal elek-elekan. Bersih-bersih. Aku sing bagian iki masak. Cuma Mbak Linda karo buliin Mbak Linda Ambek anake. Mbak putrine Dek Gia dari sini. Dek Gia. Iya, terima kasih nggih. Belum ketemu Kinara, soalnya Kinara masih gugur. Belum apa-apa pun iki wak izin karena habis ngecekno terus sekalian pilih ngomong. Dek Gia tak ambungi mah. Tapi tangi ya nek diambungi. Ya aku nek nyayang aja banter-banter. Ora ndek mangalon-alon kok. Iya. Ndek Kan dulu ki ndekno cedhakno ngene lho kilo sambel. kilo pemirsa Terus iki dipenyet terus kemangine dimasukno. Langsung cus ya. Iya wis langsung cus. Yo iku nyambel guys. Iki terus diketokno ngene lho. Lah Lho wis ngene. Sok. Ngene to. Engko Mbak Intan biar menyet dhewe. Iya. Ngene. Iki gak langsung suwi, Bu. Wis siji ae. Engko Mbak Indah nganu dhewe ya. Terus ini dikasih kemangine request kon goreng sedulu.
Iya, betul. Wes. Jos, Cis. Ya, langsung cus gitu, gak lama-lama. Belum, kok iso langsung mbok kudu mbok jus ae, Nduk. Iki lho, sambel Penyet. request Mbak Indah nih pemirsa. Wes sinten tang Mam? Tingko berdua Mbak Ibu pemirsa ora dhewean dhewe. Wes duduk kono, entar duduk kono. Ndok. Iki ndoke wis ning kene, Nduk. Oh, iya. Dua memang tak tambahi. Wes tak ajur ning kono. Duduk ning kene lho, Nduk. Tan Intan rasa atus. Iki sendoke ning kene enek, Nduk, Tan. Apa mulu ayo? Sendok anunya. Wes duduk kono. Nah duduk ning kono lah. Nah, wes. Aja mulukno. Mau ambil ibu kok. Gak usah tak cukokno meja gak usah ya. Tak maunya. Ya wes. Aku kira wakil. Hmm? Goreng. Wes, ambil ibu ya. Tak ambil rene. Lungguh Sendok lah. iya lungguh mah. Lungguh mah nek ngono nduk ya. Sabar ya Mas. Katok bolong. Ora apa-apa, wis bolong wis ben. Diapakno wong bolong ae. Wis to malah diutak-utek ki bolonge. Oh, Ya Allah, wong ora bolong ngono kok e. Wis nanti Mam. Intan nanti Mam, Intan. Pancen nek gak nganggo anu dhewe gak iso. apa iki? Nek gak nganggo ember kok nganggo apa gak iso dhewe. Kowe nek klambine Mbak Indah aja. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Delok lontok mundur. Ya. Sirahe kok melune. Wis nanti Mam. Nanti Mam. Enak. Kudu sabar. Iki sakmene guys, bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Ini ya. Doa dulu. Pasti dong doa. Sama. Belum. Bohong pemirsa ya. Anak Bismillah. yang biasa bohong tidak bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima lana wa bina tabanami. Amin. Iki kok nek awakmu dhewean jelas gak telas. Heeh. Akeh kok. Iya, aku sing wae emoh. Dia Gak nek usah, aku. Tak pilih. Wes mateng sambelé. Tentang ngombe obat istiku. Duh, kena apa masa sirahku udah orang ngono. Ngene plong ya. Mlaku kudu rubah. Nek ibu lagi anu ki dewangi anduk dewangi nyoteng aja mbok tinggal dolan ibu kadang. Ora dolan ning kono. Lah ya ning kono njaba kan ibu terus nyoteng kan gak iso sing tak syuting apa. Tak kayak tripod sik. Nek mbok kancani kan enek sing tak jak geneman maksudnya ngono. Lah nek ibu tok dhewean ya lucu. Enak. Aku kok saya, Pak. Iya nek iwak. Iki lak iwak ya. Nggak tak tutupane Mbak Intan ku nek kene. Yo. Alon-alon. Itu alon-alone mam sithik-sithik ya kutah iki. Yes. Gimana pemirsa cerita pasti ini ya? Coba sambal Mbak Indah. Sambal bawang goreng.
Kali pun juga ngambil, sebenarnya nggak apa-apa Kak. Nggak terbaik untuk jelas semua. Jangan ngeluh. Muka-muka yang sakit sampai akhirnya sembuh. Untuk pejuang dari dua semoga yang diberikan omongan yang salih-salihan di pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Josh. Apa tuh nangis ya? Cái lại vậy vậy tàn terus Iwangi loh, Bu. hidungku Aku tak apa nanti ya kecil-kecilnya apa? kurangnya pakai bisa